Oros direk kinasih, Sateringipun pangibadah yang Begal Minggu Meniko Kawiwitan, Kau lo ngaturaken Pawartus Pasamuan. Ingang sepindah, Magepuan kalian masa orientasi Bakal calon pendeta, Wanten yang Begal Meniko Orientasi bakal calon pendeta, Sederek Duta Lumadi, Sampun Purno, nalika tanggal 3 Doso Setunggal Agustus, kalewu kalih dosa ingkang kaping kali calon majelis ingkang sampun sagedmlebet wonten ing panitia wonten gangsal calon majelis ananging menika tasih kirang awit saking punnika Semoga boos cirik kinasih ingkang saking komisi utawi kelompok saged ngaturaken calon majelis dumateng panitia utawi tim penjaringan majelis Wontening ing krejo kaping 3 dumateng para peradataning pasamuan kasuwun pinjang tanggal tanggal 11 September 2002 wanci jam 6 sonten saged rawuh Magepbohan kalian wonten sidang Prino majelis ingkang badi kawiwitan jam en 6 sontten ngantos dumugi paripunanipun makaten pawarto sing wekdal menika kita badi miwiti Pangibadah Para sedherek kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing wekdal ning sawatawis. Wekdal ning cekap. Pasamuan kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga pangibadah ing wanci menika kita wiwiti kanthi rerepening kidung pujian, kidung pasamuan Jawi 53 padha setunggal lan kalih. Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sumonggo pangibadah menika sami kita sengker kanthi pangagem bilih Sang Wah ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. sy rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sataya lan wonten ing panjenengan ugi para sedherek ingkang dipun kasihi Gusti Yesus Kristus ing salebeti liturgi gerejawi dinten minggu menika kita lumebet wonten ing minggu biasa kaping sekawan 21 Kanthi tema pangibadah ing dinten menika, Patunggilan ingkang sami apuro ingapura. Ing pangajab, kita sedaya dipun suwun saged ngayati tuwin mujudaken pangibadah kanthi sumadhiya kangge gesang tansah apuro ingapura.

Angger-anggeripun gusti, Kapendet saking kitab Matius, Bab, Kalehlikur, Ayat tigang dosa pitu, Dumugi ayat kawan dosa Mekaten, Angger-anggeripun gusti. Paring wangsulane gusti Yesus, Siro tesno marang pangeran alahiro, kalawan gumolonging ati nira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging butinira yaiku anger-anger kang gedhe lan luhur dhewe dene anger-anger kang kapindo kang padha karo iku yaiku sira tresna ing saha pepadanira dikaya marang awa awakira dhewe kabeh isining toret Lan kitape para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau pasamuan Kinaih ing Gusti angger-angger katersnan sampun sami kita tampi angger-angger menika ngeutaken kulahan panjenengan supatus gesang ing katersnan Menapa malih menabi kita gesang sesarengan wonten ing pasamuan katresnan menikah syarat ingkang pun betahaken milo menawi wonten ingkang lepat tiang ingkang kedah katresnan kerso paring pangapuro milo gesang sesarengan ing pasamuan ing tengah ing berayat lan ing masyarakat datus sai sumonggo Sa menika kita sami ngliti diri ningali kawontenan kita menapa anger-anger menika sampun sami kita tindakaken menapa dereng wektal ening tumrap kita Kita sami tetunga Duh Rama Allah kawula ingkang tansah melasi kawula. Matur nuwun paduka sampun ngemutaken kawula supados gesang ingka ingkang tresnan. Ingkang saged mujutaken gesang masamuan miturut kersa paduka. Ananging kawula ugi nyuwun pangapura Amargi kawula dereng saged nindakaken anggere-angger menika kanthi jangkep. Mater nuwun dhumateng Gusti, paduka kerso, paring pangapura dhumateng kawula. Ing ngarsa Gusti kawula Yesus Kristus kawula sami ndedonga. Amin. Kagem kita ingkang tansah ngakeni dosa ing ngarsanipun Gusti, Gusti kersa miyarsakaken lan maringi sirhamati dhumateng kita. Lumantar sabdanipun ingkang kapendet saking kitab Mika bab ayat 18 lan 19. Makaten, ten pawarta sing sih tumrap kita sadaya. Allah ingkang pundi ingkang nyameni paduka, ingkang ngapunten dosa, saha ingkang ngapunten panerake pun. kantunanning bangsa kagunganipun piyambak ingkang boten sage tahan dateng bebendunipun ing salajengipun nanging ingkang renana dateng sih paling Mirmo panjenengane bakal paring kawelasan maneh marang kita lanlebur kaluputan kaluputan kita sarta mbucal saking dosa kita menyang ing lelenging sagara makaten pawartos sing sih Gusti syukur dumateng Gusti samuan ingkang kinase sak menika pangadikanipun Gusti badhe pun ladosi ananging saderengipun sumangga kita sami langkung rumiyin duh allah duh rama ingkang tansah nresnani kawula wanci menika kawulo sampun wonten ing papan menika saperlu saming ngrummati gesang kapeh tatusan kawlo Ramila Sabdo Pauka badhe kawlo waos lan badhe kawlo Raosraosaken Kawlo nyuwun duwa teng Pauka supados sang roh Suci dumunung ing diri Kawlo njebadi kawlo Supados kawlo sakit mauos kandhi leres lan ngraos-raosaken makna sabda patuko menika kanthi leres Duh mugi paduka kersa nyarengi kawula ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula sami ndedonga amin Pasamuan, samuan engkang kinasih ing Gusti Yesus Jumbo kalian wawasan leksionari ingkang kita gina akan dasaring kotbah dinten meniko kapendet saking sekawan wawasan. Wawasan kitab suci engkang sepisan kapendet saking kitab pengentasan bab sekawan welas ayat songolas dumugi ayat tigang doso setunggal. Sang Malaikate Gusti Allah Kang maune tindak ana ngarepe Balo Israel banjur pindah tindak ana ingmbine Lan tugu Mega ia mengkono uga mingket saka ngarep banjur ngadeg ana ing mbine. Mangkono dadine tugu Mega mau mapan ana ing antarane Bolo Mesir lan Boo Israel. Sarehne tugu mega mau jalari peteng. Mulane kang siji ora bisa nyedhaki Sijine, ing sajroning sewengi iku. Nabi Musa banjur ngayatake astane marang ing sadhuwure segara. Pangeran Yahweh tumuli ndadekake banyune larut marga saka angin wetan kang banter nganti sawengi natas segorone dadi gasik banyune kapyak datine wong Israel banjur padha metu tengahing segara lumaku ana ing gasian dene banyune prasasat tembok kaya kang ngamping-ngambingi ing kiwa lan tengene Bolo Mesir banjur ngoyak nututi sakehe jaran lan kretane Sang Prabu Pringon tuwin balane jaranan padha lumaku nganti tekan ing satengahe segara. Pareng wayah bangun esuk, Pangeran Yahwah mirsani wadya Bolo Mesir saka ing tugu geni lan mega. Wong Mesir mau tumulihi di Kisrohake. Rodane kreta ditadekake miring, njalari rekoso banget majune. Temah wong Mesir banjur padha sapucapan. Payo padha lumayu bae ninggal wong Israel. Awetene Pangeran Yahweh kang nyarirani perang e. glawan wong Mesir Pangeran Yehuwah tumuli ngandika marang Nabi Musa tanganira acungno ing sadure segero supaya banyune nangkep boleh ngelepi wong Mesir dalah kreta lan balane jaranan Nabi Musa tumuli ngacungake astane Engsadure sagara bareng eso banyune pulih kaya maune. Wong Mesir padha lumayu papakan karo baline banyu. Kaya mangkono anggone Pangeran Yehuwa nglelepake wong Mesir ing tengahing sagara. Merga banyu mau bareng tempuk pulih kaya maune. Lalepake kreta lan balane jaranan sabalane sang sang Prabu pringon kabeh kang padha nututi mlebu ing segara ora ana wong siji-siji ya kang isih urip Balik lakune wong Israel iku lestari ana ing gasian ing satengahe sagara sarta banyune prasasat tetite tembok ngamping-ampingi ana ing kiwa lan tengene Mangkono pangeran yehuwah ing dina iku anggone ngluwari wong israel saka ing tangane wong mesir dene wong israel padha ndeleng wong mesir wis padha mati glasah ana ing pinggir sagara wong israel bareng nyipati gedening padha mele Pangeran Yehuwa kang ditandukake marang wong Mesir. Bangsa iku nuli padha wedi marang Pangeran Yehuwa sarta kumandel marang Pangeran Yehuwa lan marang Nabi Musa abdine. Mecaten sabdanipun Gusti. Syukur dumateng Gusti. Wasant tanggapan kapedet caking kitab Jabur bab 151. Lelakon Kang Elok nalika Israel metu saka ing tanah Mesir. Nalika Israel budal saka ing tanah Mesir, nalika turune Yakub metu saka ing tengahing bangsa kang siji basane, nuli Yehuda dadi papan pasucene, Israel dadi wewengkoning panguwaose. Segoro weruh banjur lumayu pengawan Yarden, Bali Mandur. Gunung-gunung podo mencolot-mencolot kaya wedus lanang, tengger-tengger podo lincak-lincak kaya cempe. He segoro, kena ngopo kowe kok lumayu. He pengawan Yarden, dene kowe Bali Mandur. He gunung-gunung, dene kowe podo cecolotan kaya wedus lanang, He tengger-tengger Dene kue padha linca lincak-lincak kaya cempe. gumetteroe bumi ana ing ngasane Pangeran ana ing ngasane guststi La Romo Yakub Ka wai parang dadi blumbang tuwin watu kang atos dadi senddang Waosan kaping kalih kappendetjanging kitab rum bab sekawan welas ayat setunggal dumugi kalih welas Ojo njeksani sadulurmu Wong kang ringkih pracayane iku tampanono. Lan aja ngrembug panemune. Ana wong kang yakin yen kena mangan sakwernane pangan, nanging wong kang ringkih pracayane mung mangan jejanganan wai. Sopo kang mangan, aja ngremehake kang ora mangan. Sarta sapa kang ora mangan, aja njeksani wong kang mangan. Awit iku wis katampen dening Allah. kowe iku sapa to dene kok njeksaning baturing liyan wong iku ngadeg apa tiba iku rak urusane lurae dhewe nanging wong iku bakal tetep ngadeg marga pangeran kuwaos njogo supaya terus ngadeg sebab ana wong kang duwe panganggep yen ana dina kang luwih wigati katimbang dina dino, dino liyane Nanging ana maneh kang ngarani yen kabeh dina iku padha wae. Saben wong iku nemtokno ana ing atine dhewe. Sing sapa ngajeni marang si, sawijining dina iku anggone ngajeni kagem Gusti. Lan sing sapa mangan iku pangane cumadhang ing Gusti, marga wong iku saos syukur marang Gusti Allah. Lan sing sapa ora mangan Anggone ora mangan iku iya cumadang ing Gusti lann uga saus sokur marang Gusti Allah. Awit kita iki siji wae ora ana kang uripe kanggo awake dhewe. Sarto siji wae ora ana kang patine kanggo awake dhewe. Marga menawa kita urip, urip kita cumadang marang Gusti, lann menawa kita mati, mati kita iya cumadang marang Gusti. Dadi urip utawa mati, Kita iki kagungan Gusti. Sebab iya iku kang dikarsakake anggone Sang Kristus seda sarta wungu maneh supaya panjenengane cemenengo Gustine wong mati lan wong urip. Ananging kowe yogene kok njeksani sadulurmu utawa yogene kowe kok ngremehake sadulurmu. Awit kita kabeh kudu padha seba ing dampar pangatilane Gusti Allah. ana ana tulisan wiraose demi kesang ingsun mengkona pangandikaning pangeran kabeh dengkul bakal padha sujud ana ing ngarsa ingsun sarta saking ilat bakal ngluhurake Gusti Allah dadine siji-sijine panunggalan kita iku bakal ngunjukake panjawab marang Gusti Allah bab prakarane dhewe-dhewe mekaten sabdanipun Gusti Syukur, Syukur Dumateng Gusti. Injil, kapendet saking kitab Injil Matius bab Walulas, ayat selikur, dumugi ayat tigang doso gangsa. Kitab Injil Matius bab Walulas, ayat selikur, dumugi ayat tigang doso gangsal. makaten baosan injil Pasemon bab ngapura kaluputan Sawise iku Petrus nuli ngadhep ing Gusti Yesus lan munjuk Gusti menawi saderek kawula gadah kalepatan dhateng kawula ngantos kaping pinten anggen kawulo kedah ngapunten Menapa ngantos kaping pitu? Paring wangsulane Gusti Yesus Pitu-turku marang Ojo mung ping pitu malah ngaantiya beng pitung puluh beng pitu. Sabab Kratoning swarga iku upamane kaya sawijining ratu, kang karso etang-etangan karo abdine bareng wiwit etang-etangan ana siji kasebakake kang duwe utang saleksa talenta sarehne wong iku ora bisa ngesayi utange sang nata banjur dawuh supaya wong iku dalah anak bojone lan sakabehe bareng darbe'e, Podo didoli kanggo lunasi utange. Abdi Mau tumuli sumungkem sujud ana ing garsane sang Prabu lan munjuk. Duh Gusti mugi wontena kesabaran dalem dhateng kawula sadaya sambutan kawula badhe kawula lunasi sang nata trenyuh inggaliih Marcosa ka welase marang abdi iku. Mulane abdine banjur diluari, utange dililaake. Nanging saundure abdi mau banjur kepethuk karo abdi liyane kang utang marang dheweke Satus dinar. Tumuli dicekel lan ditekak gulune calatune. Sauren utangmu Kancane Abdi mau banjur sumukem kanthi ngucap Kula aturi sabar rumiyin Sambutan kula badhe kula lunasi Nanging kang motangake rengkeng malah kancane mau banjur kapasrahake marang Pakunjaran nganti salunasé utange, Deleng kang mangkono iku Kanca-kancane padha sedih banget. Bab iku kabeh banjur kalapurake marang gustine. Sang Prabu nulis dawuh nimbali wong mau sarta banjur dipangantikani. He, abdi kang olo, utangi kang samonoke, kae wis sunlilaake kabeh. Merga sira matur memelas marang ingsun. Apa kowe ora wajib nelasi marang mitramu? Kaya dene aku ya wis melasi kowe. Gustine duka banget. Abdi mau bancur kapasrahake marang algojo nganti sabundate utange kabeh. Samana uga ramaku kang ana ing swarga ya bakal tumindak mangkono tumrap ing kowe. Menawa kowe Tewe-tewe ora gelem ngapura marang kaluputane sadulurmu kanthi terus sing ati. Amin. Makaten injilipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang rahayu, inggih menika tiyang ingkang sami mirengaken pangandikanipun Allah lan dipun gatosaken. Haleluya. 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 Pa samuan ingkang kinasih nalika kita sami gesang ing patunggilan, patunggilan wonten pundi kemawon. Bok pile wonten ing GKC Ungaran, menapa dene wonten ing patunggilan sanesipun. Wonten ing riku, kita mesti sami serawung kalian tiang kathah. Naminipun patunggilan, tentu wonten tiang kathah. Boten wonten patunggilan menika namung tiang piyambakan. Mesti serawung kaliyan Tiang kathah Menapa malih kula lan panjenengan sampun gadhah tekad sampun gadah niat nderek peladosan wonten ing komisi wonten ing kemajlisan lan ugi wonten ing peladusan peladosan sanesipun tentu anggenipun kita menika srawung dumateng tiyang kathah san dangu san soya asring ah, nalika kita menika saling pinangge sesrawungan sami nindakken pelatusan wonten salah paham wonten salah mengerti menapa malih wonten ing pasamuan saben tiyang menika sami-sami gadah iman aku pitatus dumateng Gusti ananging ekspresi ini pun boten sami benten-benten ungkapan berimanipun pun ge mawarni warni sami pitatus dumateng Gusti Yesus ananging ekspresi ini pun boten sami wonten ing kitab rum ingkang sami kita waos kala wau nalika gesang sesarengan wonten ing patunggilan tiang ingkang gadah menika kala wau kasrat iman ingkang ringkih iman ingkang kiat ingkang kiat menikong menganggap dahar menopoke mawon buatan-wontan alangan bebas ananging tiang sanes ingkang ringkih kapi datusanipun namung dahar jejanganan sanesipun ingkang menganggap dirinipun gadah iman ingkang kiat menganggap Dinten-dinten peparing paduka menika sami kemawon. Saben dinten menika pun agem kangge Gusti. Ananging tiyang sanes tasih nganggep dinten-dinten tartamtu menika sae, dinten sanesipun boten sae. Nalika sesrawungan kalian tiang kathah katos mekaten, boten saged pun hindari menawi tiang... lajeng njeksenilan nganggep tiang sanes boten gadah iman kaya ngono kok dianggep beriman tiang ingkang nampi tiang ingkang mireng perkataan menika wonten ingkang boten saged nampi boten saged nerimo Milo tersinggung, amargi dipon anggap dipon cekseni minongkot tiang ingkang ringkih imanipun, tahseh kanak-kanak imanipun. Harga dirinya terkoyak, Tatu ing ingmanah. Milo asring kita sami pinanggi kalian tiang ingkang boten saged paring apura dumaten tiang sanis. Amargi perkawis kala wau. Pasamuan ingkang kinase. Contoh kala wau saking kitab rum, ugi wonten ing gesang padintenan kita. Sami menopo ingkang kalampahan ing jaman sak menika. Menawi tiyang menika sampun tatu ing manah, boten gampil paring pangapura dumateng tiang sanes. tiang ingkang sampun tatu ing mana meniko sampun kecalan raus asih raus senan dumateng tiang sanes milo mboten sakit paring pangapuro datus saking contoh meniko kita sakit nyebat tiang ingkang Boten sakit paring pangapuro dumateng tiang sanes Meniko tiang ingkang sampun kecalan raus welas Raus asih Milo awrat sanget paring pangapura. Pasamuan ingkang kinasi Gusti Yesus wonten ing kitab Matius paring tuwulang dumateng para sekapatipun ugi kula panjenengan supados saged paring apura dumateng tiyang sanes. Ngantos pengpinten anggen kita menikah paring pangapuro fokusipun wonten ing ingriku menawi tiang kata menikah nganggep paring pangapuro menikah wonten watesipun ngantos peng telu peng papat peng pitu anangin gusti yesus paring piwulang paring pangapuro dumateng tiang kata tiang sanes menikah boten wonten watesipun kedah pun paringake sak katah katahi pun. Kengeng menopo kedah pun paringake sak katah katahi pun. Amarki gusti Allah nalika maringakan pangapuro dumateng kulolan lan panjenengan. Sampun paring katesnan sak katah katahi Gusti Yesus sampun sedo nebus kulolan panjenengan amargi dusok menika mboten saged pun etang ngangge Raja Brana amargi nyawa ingkang satus alat nebus doso mila boten wonten perkawis menapa mawon ingkang saged nyaingi raos welas Gusti Allah dumateng manungsa nebus manungsa menika amargi kula lan panjenengan sampun pikantuk panebusan pun waris saking dosa Mil kula lan panjenengan ugi kedah paring pangapura dhumateng tiyang sanes menapa kemawon lepatipun Avrat menapa boten ugi menapa menik susah sang pun apura kula lan panjenengan wajib paring pangapura menika piwulangipun Gusti Yesus, sepintan kemawon nyuwun pangapura kedah pun paringake amargi Gusti Allah sampun paring piwelas Paring pangapurahumateng kula lan panjenengan. Menbi ti menika boten pun paring kangken parangapura, Gusti Allah nggih mboten kersa maring kan pangapura dumateng kula panjenengan. Milo, saking Injil Matius kala wau paring pangapura sipatipun wajib. Wajib amargi Gusti Allah sampun paring pangapura dumateng kula lan panjenengan. Menika kala wau ketinggal saking pasemon wonten tiang ingkang gadah utang, utangipun salekso talenta. karta sanget boten saged nyawur utang ananging pun lilahake lan boten gadah utang malih kedahipun tiyang menika nggih paring pelunas kersa nglilahake utang sedherekipun abdi sanesipun ananging amgek mboten kersa abdi kala wau picanto paukuman mila kula lan panjenengan menapa kemawon kahananipun kedah kersa paring pangapura pancen boten gampil gampil pun ucapaken ananging susah pun wujudaken mudah dikatakan ananging susah pun tindakaken ananging pasamuan ingkang kinaseh Sanadian boten gampil seneng menapa boten paring pangapura kedah pun paringaken dumateng tiang sanes amargi kita menika gesang ing patunggilan menawi kita menika pengin ngrasakaken patunggilan ingkang tubuh ngremenaken sumangga tiyang ingkang lepat pun paringi apura ampun males Allah dumateng tiang sanes lan pancen boten gampil ananging gusti Allah maringakan kekuatan gusti Allah mbak, ingkang bade paring pitulungan katus umat Israel naliko medal saking perbudakan ing tanah Mesir gusti Allah mbak. ingkang maringakan pitulungan nyagetaken umat nyabrang sagoro. Prabu Pringon pun alang-alang Gusti malah kelelep sak pasukanipun ing sagara menika Gusti Allah piyambak ingkang maringaken pitulungan ingkang nyarengi ingkang nyagetaken maka tan ugi kula panjenengan ...sanadian paring pangapura menika pancen boten gampil menawi gusti Wonton ing wingking kita menawi gusti ingkang nyarengi menapa ingkang mokal menika saged kawujud Kulolan panjenengan kiat paring pangapura kanthi mengkaten pasamuan ingkang sami kita bangun Rakyat ingkang sami kita bangun, masyarakat ingkang sami kita bangun, saged kabangun ngermenaken miturut karsanipun Gusti. Mila pasampon ingkang kinasi tema khotbah wanci menika sampun leres Patunggilan ingkang sami apura ingapura. Gusti berkai kita. Amin. Bekdal ening tumrap kita. ening cekap Hai pasamuan kinasih ing Gusti Sumoangga sak menika kita sami ndatungga syafaat Duh Ramo Duh Gusti ingkang mau kawasa Hai menika kawlo sami ngaturaken panuwun amargi paduka sampun nuntun kawula angenenipun Nampi Sabdo paduka mugi paduka kersa maringaken kakuatan dumateng kawula supados kawula saged sami apura ingapura nalika gesang sesarengan wonten ing pasamuan paduka menapa dene ing bret kawula lan ing tengahing masyarakat kawula pitados paduka kersa maringaken kakuatan Amargi menawi paduka mboten maringaken kakuwatan kawula mboten kiyat nindakaken kersa paduka. Ampura ingapura. Duh Gusti, Duh Rama ingkang Maha Kawasa. Wonten ing pandonga kawula menika, kawula badhe ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula. Mugi paduka kersa nyarengi kawula minangka bangsa anggenipun gesang karenan ing ngarsa paduka supados menapa ingkang kawula tindakaken tansah tunduk kaliyan kersa paduka ugi kawula ndongaaken bangsa kawula ingkang sakmenika nembe mbudidaya ngatasi pandemi covid-19 mugi paduka kersa maringaken pitulungan supados pandemi COVID-19 meniko saged pun atasi lan kawula boten ajrih malih ngadepi pandemi COVID meniko kawula ndongaaken supados kegiatan-kegiatan perekonomian saged lumampah kanthi saya. mila kawula saged gesang nyekapi kabetahan kawula Ingkang tatahipun kathah. Kawula ndongaaken pasamuan paduka wonten pundi-pundi papan ingkang sakmenika dereng saged nindakaken pelatosan kanthi padatanipun amargi kahanan Covid menika. Kawula pitados paduka maringa kan pitulungan supados sanadyan kahanan Covid menika Kawula tasih saged nindakaken peladusan. Tasih saged saming ngrumati gesang tatusan kawula. Mila gesang tatusan kawula tansah kekah ing Gusti Yesus Kristus. Dumateng para-para sederek kawula ingkang sak sakmenika nembe sakit, kawula dongakaken mugi Paduka Piyambak ingkang kerson jamah, kersa maringaken kagyatan, kersa maringaken Saras malih lan sage nindakaken ayahanipun kani say Duh Ra Du Gusti Muki saben tiang ingkang sampun paduka timbali nindakaken pelatusan ing pasamuan paduka menika miturut karsa paduka Pauko kiataken supatus boten kicalan semangat nalika nglai paduka. Kawula ugi padha ndedonga tumrap saben brayat wonten pasamuan paduka menika. Supados kawula minangka brayat ingkang sampun paduka paringaken dumateng kawula tansah kawula bangun miturut karso paduka. Mugi sih katresnan tuwuh ing lebetipun lan kawula sesarengan ngatasi weni-werni perkawis ingkang wonten sesarengan Kawulo dongaakken anak-anak kawlo ingkang dereng sakit sekolah ingkang wonten Inggriya Inggriya paduko berkai anak-anak kawlo menika sadaya Supato saged Sinau wonten Inggriya Mila boten ketinggalan nalika sampun mlebet mangke sak menika kawula badhe ngaturaken pandonga kawula kados pandonga ingkang sampun paduka wucalaken dumateng kawula duh, duh rama kawula ingkang wonten ing swarga asma paduka mugi kasucikaken kraton paduka mugi rawuh Karso paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. kawulo mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. soho paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawulo mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggodo. Nanging mugi sami paduka uwalang saking piwon, awit dene paduka ingkang kagungan Keraton, saha wisesa, tuwin kamulian salamilaminipun. Amin. Borosek Semoga sesarengan kalian pasamuanipun Gusti ing sadingah papan lan sadingah jaman Kita resepi tetunggilan kita kalian para matipun Gusti. minangka perangan gerejanipun Allah ingkang suci so tunggal kanthi ngucappaken panaken iman rasuli sesarengan Kawlo pitados datenglah sang Romo ingkang kawoso ingkang netahaken langit kalian bumi inggih pitados dateng Yesus Kristus ingkang putra rentang antingi Gusti Kawula ingngkag kagukutaken dining roh suci miyo saking perawan Maryam, Ingkang nandhang sangsara nalika jemunipun Pontius Pilatus kasalipit nglampahi sido lajeng kasareaken tumeda dhateng telang palimangan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang penjaga lajeng semengko dhateng ing swarga pinarak wonten tengenipun Allah Sang romo, ingkang maha kawasa Saking riku inggih badhi rawuhipun ngadiri tiyang ingkang gesang kalian ingkang becak kawula pitados dhateng roh suci kawula pitados wontenipun pasamon Kristen tunggal ingkang suci sarto radin inggih empat ngelani pun para suci menapa tini pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng Pasamuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Minangka dasaring pisusung, kapendhet saking kitab Stunggal Babat Bab 29 ayat sekawan 11 ingkang mekaten sura sipun. Amargi sintento to kawula punika Saha punapa ta bangsa kawula punika dene kawula sami saged ngunjukaken pisungsung manasuka kados dene sapunika awet saking paduka pinangkanipun samukawis sedaya saha inggih saking astha paduka piyambak pinangkanipun Pi sungsung ingkang sami kawula unjukaken dumateng paduka punika. Amin. Pasamuan sumangga kita sami ndedonga kagem pi sungsung ingkang badhe kakempalaken. gusti rama kawula ingkang pinarak wonten ing kraton swarga ingkang mulya ing wanci menika gusti kawula sami putra-putra paduka sami sowan sujud wonten ing ngarsanipun paduka ngaturaken panuwun bilih paduka sampun berkai dumateng kawula sami engkasang saben dinten langkung-langkung dhumateng Gusti ing wanci punika kawula putra-putra paduka inggih badhe ngempalaken pisungsung dumateng paduka mugi Gusti kersa nyucèhaken berkahi lan nampi pisungsung menika matemah pisungsung menika dados pirantos wonten ing peladosan pakaryan paduka wonten ing pasamuan inggih ugi wonten ing donya punika duh gusti kawula enjing ndonga gusti paring kekiyatan saha kesagetan dhateng kawula sami Seedday gesang kawula Injh saged nyohongi sabdo paduga matemah sedaya ingkang kawula tindakaken dados pisungsung ingkang sejatos Duh Gusti kawlonjih Imot kalian sederek-sederek kawlo ingkang sampun paduka piji ugi Gusti kersa berkai Gusti paring kawit qasanan lan raos ajrih asih ini ingkang dipun pisungsung ingkang dipun tata dipun sakaken lan kula wontah pisungsung menika namung badhe kluhuraken asma paduka duh gusti sedaya menika Wonten ing asmanipun Gusti Kawula Yesus Kristus juru wilujeng lan juru pangen kawula ka ingkang sejatos. Pisungsung menika kawula aturaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita ngempalaken pisungsung Kanthi ngerpekaken Kidung Pasan Jawi, setunggal ratus wolung sekawan. Syukur akani tulus. No. Semuan ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Lumantar pangibadah menika, kita kabereg angayati, tuwin mujutaken pangibadah kanthi sumadyo kangge gesang tansah apuro ingapura. Kaula ngneraken manah dumateng Gusti. Dadosa saksinipun so, Sang Kristus. Puji syukur kunjuk Gusti. Pinujiyo Gusti Sak lan salami laminipun Sakmeniko, saminam penono berkahipun Allah Pangeran Yehuwa Maringi berkah dateng panjenengan Lan ngayomi panjenengan Pangeran Yehuwa Nyunara kencayaning pun dateng panjenengan Lan maringi sih rahmat Pangeran Yehuwa nungkulkan wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Amin. Derek kagungin tenon Gusti Yesus Kristus. Pangibadah ing wekdal menika sampun paripurna. Awit saking menika kita sedaya dados utusanipun Gusti wonten ing papan. Awit saking menika pradataning pasamon paring kepimot wonten ing wekdal menika tasih wonten suasana pandemi saged jagi kasarasan lan ugi saged nindakaken protokol kesehatan. Sugeng makaryo lan Gusti berkahi.